Semoga do selamat. Satu. Masya Allah, alhamdulillah, selamat. Aku gur bayang nih ngeri sing narik loh. Paling serem iki. Lah iya, paling serem. Bapak Rizal teko. Bantu, ini mau dibongkar dapur belakangnya karena udah doyong mau ambruk. Jadi ini dibongkar diganti. Direhab. Dan ini saya tugas masak, teman-teman. Karo Mbak ngelup-lupi ayam. Ini dari tadi ya. Saya nyambi ngumbahi kayak mau tak ngak Mbak pun repot enggak. Adalah pas repot ya. Ini masaknya di belakang. Soalnya situ mau dibongkar, biasanya masaknya di situ ya. Jadi ini kebon ini. Dilup-lupi disek, terus dimasak rica-rica. Ngeri. Engko nek sebelah kono, piye yo? Nek sebelah kono. Nek dipenek wah ngeri. Awas teng cerongoh anu pakune lho, Mas. Kuniren gak tau ki. Kuniren ning jero kono nganu. Andeng kempu. Ini baru beberapa orang ya yang datang. Rumahnya samping saya ya. Oh my. Di menaku kulone. Ci isu sengeng ini agak muncul. Depan dikira sana sini. Di kampung tuh rasa gotong royongnya masih terjaga. Brambang gorengnya sana? Urung. Yang kok goreng itu tunggu dulu. Sini sarapan sini lo. Tuh sarapan sih. Kalau wedangnya selalu adem, langsung tandang kae. Sepiro tuh iwak eh? Kurang di bawang. Kira dicampur tadi. Apa? Campur. Kuwi dilasek kok kayak iki digodhog neh. Jadi siji. Kira-kira wis nglontok. Ya wis entas sen paling wis mateng ya, set mau ya. Kerupuk iku nek jek nek keti ya. Kan enggak ya, cilik-cilik sing entuk. Masak ya. Ini buat makan siang, kalau buat sarapan sudah. Buka aneh, main gitu sarapan. Lah piringnya urung, Mbak. Oh, udah. Wes, Deng. Sayur nangka, tempe. Mantep ini. Ada sayur jengkol sama ikan asin. Ini sayur gurine. Wes, biar sarapan dulu. Jadi nyantai untuk bikin makan siang. Yuna nusul. Mam ndak? Mimi ngambil gelas di dalam tuh ada Mimi. Ini bumbu untuk rica-rica ya. Saya kasih mericanya yang agak terasa. Kuwi hargane apa, Mbak? Bawan. Berarti gak bumbu sisan. Iki sisan wis tak adung tak ceraki yo. Iki cabe merah sama cabe kecil. Jadi kalau rica-rica itu harus pedes ya, teman-teman. Wis iki langsung saja mau saya ulek. Bumbunya hanya seperti ini. Iki brambange engko tak ulek. Keri soalnya berambangi anu angel. Nah bumbunya bawang putih, bawang merah, terus kemiri, kunyit, jahe, mericanya yang banyak, tumbar. Biasa ya seperti ini masaknya. Tak tambahin juga serai, lengkuas, salam, cabenya yang banyak.
Wes langsung saja. Ini masaknya di kebon. Yang ini kebon. Bikin bakwan. Bikin bumbunya untuk dicari-cari dulu. Cuma rapi nek kon bakwan jatuhno gawe bumbu bakwan. Wes rame ya sing sambatan, guys. Rodo akeh wong. Anu ketak tular. Eru ngono iki enggak undang-undang kok. Mambukan. Sopo sing bengi lho. Do karep ngalir ngewangi ya dadi kok. Enggak ngerjakne. Makanya iki bikin suguhan kok. Ya aduk nang ngulon apa piye. Wabet. Jane ugae lho. Kene blas kono akeh wonge. Anu ya ora wani munggah kabeh. Ngeri. Di mau sayurane ndang, keren ndang, tak ubleke kene ndang. Iki bumbu bakwane wis rampung. Nemplungne sayuran. Gek terus digoreng sebelah kono. Iki sebelah kene goreng iwake langsung tak bikin rica-rica ya. Nah. Gorenge dilit lu kono, Pak. Iki tetangga iki punya anak kecil nekat saking pengen iwangi. Anu tanggane ben ya. Kerja sama iki aku tak ngolah ayamnya ya teman-teman. Nah ya, tak gorengi garek nyambi coba lah iki apa wes batur lo karo nyambi ngumbai ora sampai rampung ngumbai aku ora rampung ya. Iki mang lah aku mau mbak mun repot ora ya aku mau tak ngae lah aku iki ada minyaknya ndi kok ora iki lho. Ya lo, tapi wajane nganu jelantahanmu iku. Golek nek bekas kerupuk ta kaya ne? Endi wis tak ngene ya. Kuwi iki long-long aku. Sodelmu endi, Ndang? Ya lah ya sodelku sitanya jalo meneh habis. Nggo nganu kok. Iya. Malike sodel. Enek, Mbak, cekan. Golek nerakan biasa iki nerakan kan lho, Mbakmu iki. Astagfirullahalazim, ya Allah, muga-muga enak iki masakne wong akeh. Biasanya nek akeh wong sing rewang ngono aku enggak wani ya to. Iya. Mesti nek sing komplain. Aku apa kada kowe ya. Ini iki sing komplain nendange ra wani komplain paling. Mari aku meneng enak. Nah ini saya kalau goreng bumbu hingga benar-benar mateng ya, ben ra mambu miri tak terjadi. Ini terlebih dahulu saya masukkan telurnya ya. Tuh. Berambangnya kalau di berita itu kalau aku. Nah. Iki ngiras-ngiras iki bumbune. Kaligus. Kuwi eroke kanggo ra iso tak. Penak le jikok. Sing cilik iki. Yang biu-biu lho. Nah, cukup dikit telurnya aja. Ayo, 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 ayo. Njopo pitik melok dolanan. Ya melok masakne dewek. Nah, iki wis dadi telure garek jegorne ayame. Cabene kecil kok jegorne keri iki. Soale nggori cacah harus pedes. Ya. Mau ora racur. Nah, sukan ayam iki banget.
berkenyet-kenyet nek lombok. Enak mah. Nek cari-cari. Iki ayamnya mau kan direbus mateng ya, Dik. Dilup-lupi. Wis gur tinggal ngeseng-ngeseng ngene kan. Nek ngicip. Ya, jajal rene ya, Mbak. Ya kudune taren kancane. Kok rataren kancane gimana rasanya ngono. Ya, bisa. Apa kon nyicipe? Iku cicip-cicip. Nih ndulite cuwili. Wis ngrasakne. Wes pas, tenan. Oh, sip. Langsung dadi iki. Pak. Daramu semu. Aku meneh. Ora banger lak digone kabeh. Aku meneh. Ngerti-ngerti sih. Mbak iki tak koe. Masalah iki. Wow, ini ya sak wajar. Ringin, meringin. Mbak ini yang goreng lho, iya Jan. Pol gede-gede nih. Nah, ini masakan kue selesai ya teman-teman. Tinggal bawa ke sana. Ini nanti diceraki. Dombor malah nih, jangan rapopo, penting rapil. Yuk ini ya. Mbak, lihat dong. Kok ya harus nyawa menengah ya, Buki. Jadi di jalan ini loh. Aku sayo. Aku biar lewat dia kalau dia. Apa nyata imbangan yang pernah buku jinnya ketiba nana. Yuna aja lo esok esok esok. Ngerti ya Yuyun ya. Dah banyune mantul. Mas mas benar nak mas. Boleh apa? Dan cilik. Wah, digolei. Padahal tetepe bojomu dhewe lho mau. Jadi wong iki kok ya salah dene ser apa nih? Papan-papan ini terus cepet. Oh, kembune kan di sini lho, Mbak. Titik. Eh, kamu mana tuh? Urep lah. Urep. Kamu urep, urep. Oke. Eh, ini jangan kemarin lah, mangan aja dia. Oh, ini. Ayo, saya Mbak Ati ke bulu-bulu. Ya, ayo. Iya, ayo Mbak Ati. Ayo, bulu. Ayo. Ya, cantik sendiri berarti. Ya, ya. Ya, teman-teman sambil ngamil. Direk banget. Tuh, ya ngemile kok ngono kuwi. Enak ya. Enak. PTS senenge kok ngene. Ya. Empuk gak ana. Lek si anu teko sine gelem ning ngarepno kancane akeh lho. Karep bocah e ra gelem wong apa-apa. Karo kok wong lho. Senenge iki rebone kok. Lah kena kecewek sapa-sapa lho dek. Mambak wani. Wong enak iki. Mbak Siti klok mantap mama lupa Mbak Siti klok juga yang melasang tegak sih ini tangi subuh ini saya udah matengan ya udah beres kayak gore-gore ngelanjutin goreng bakwan ini melihat yang sambatan teman-teman cek dong bongkar-bongkar kayak ngembruk nih ki brus gapok disenggole do prel-prel ya pisan. Nggon aku ke paling yo ngono ke. Sing gampang banjir ke. Doakan ya teman-teman iso segera ngrehab. Kan aku ngembayangi. Iya aku mau lu alon-alon meneke gur wong pira ke mau. Ngeri. Ijek enek wong teko ke yang sambatan. Termasuk gulih lho urung nek jam 8 wis. Wedon. Ya, Pak.
Tapi engko lanjut gawe empokan cilik. Penting nek engko masak luweng. Kuwi arep ditarik ngeten ngono to? Ngeten ngidulene. Ngeri ya. Lah sambroke lho sambroke. Lah iya wis ya Tiyo. Ayo nanti. Embroke ngeten iki sandi. Wis duwe ya ngeten. Ngeri ya. Sing mbrukne wong sak mbuh. Oke, sing narik ning belah kono. Gumgo, do selamat. Hi, hi, yok, yok. Yok, yok. Masya Allah, alhamdulillah, selamat. Aku gur bayang nih ngeri sing narik loh. Paling serem iki. Lah iya, paling serem iki atraksi sing paling serem. Angkat dulu ale, ngeri aku. Kayak gue oke pelakune loh. Mengambrukkan anu, Don? Pelakune melakukan nonton iki. Lah iya. Lah gue mau tambangnya mah pudet ya mau piye jadokno. Untung ambruk nganu ya. Sempurna. Tidak mengambruk apa-apa. Yes, alhamdulillah garek ngerapiin. Wes gotong royongnya mulai. Pokoke ben rampung. Cepet le nganu bongkar prul. Iya, kuwi kok kayu bakare mbakmu nuwak eh. Lanjut gawe bumbu meneh oncek-oncek. Arep nguseng tempe karo mie. Nguseng yang terakhir Mbak Ati yang meneruskan iki wis nek juru masak nyos. Juru masak ini ya juru masak. Kan bareng-bareng gantian. Nyos, sing rewang tambah. Iki mau salok balik, salok don nyambi bocah. Deke langsung lanjut nyan ge arep tandang sing go empokan omah. Alhamdulillah seneng wis ngadeg omahe Mbak Mun. Wis nganu wis dadi ragangan. Iki wis do maem, iki wong wedok-wedok asa-asa. Salok urung rampung sing maem. Nunggoni panganan yang buri engko nek di umbuli pitik isik do nyeluki kancane njak maem. Mak dhisik. Ngapusi. Mak dhisik tak enteni kok. Bareng-bareng. Mak dhisik seneni engko ora maem. Madang dhisik. Iki apa bongkaran pawon dan sak mrembian anune kayune. Iki mbiyen tuku yo entek akeh. Tapi udah lama ini selama Mbak Mun menikah paling wis belasan tahun. Ya, Mbak. Iki opera omah ngarep kae iki dipindah nang mburi. Pirang tahun ya isan? Sampeyan mantan anyar ya? Heeh. Oh. 15. Lebih 16-an. Lah ya 16-an tahun baru dibongkar ini ya. Ya jane mbiyen ya anyar, kokoh. Tapi ya lambat laun ya dianu nonor. Saatnya makan siang. Iya, sayure gori, Mbak. Antek litrek-litrek bungune luket e. Jengkole laris. Udah seneng e. Ayo, kita makan bareng. Wes ya teman-teman, iki waktunya makan siang pas duhur ya. Ini udah selesai. Udah maem gara-gara ngrampung niki gede karo nggane asbes. Wes ini saya tutup dulu videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo makan.